Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatul ridha illahi ta'ala ridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Sayyidina Syekh bin Qadir Al-Jani wa Sayyidi Syekh Abil Hasan Ali Asyadili wa Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya wa Sayyidi Syekh wa Sayyidina Syekh Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i wa lima syekhina wa walidina wa khususan syekhina wa murabbi ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Taha bin Yahya Abdallah amrau fi siyah wa afiyah wa khususan jami' masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah wa khususan sahibi hadzal kitab An-Nasu'udiniyah. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bi ulumihi wa maddana bi asrarihi wa adalina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika la yurabu lil mali al-muzakka wa dzalika lan kaya mengkono la ya'ridu arata kalil mali marang arta al-muzakka kang den zakati apa sa'an suci-suci minal matalifi saking kerusakan wal mahaliki lan kerupukan ling qauli ali sallallahu wassalam ma alaka malun fi bahrin wala barin illa bihabsiz zakati ling qauli ali sallallahu wassalam karena dawaya Nabi ali sallallahu wassalam ma alaka ora rusak apa malun benda fi barin kang ana ing dalam segara wala barin lan ora ing dalam daratan illa bi habsiz zakati kejaba kelawan ngeker utawa menahan harta zakat. Iki isa menerangkan bab mengenai zakat. Jadi dia ingin diterangkan nek suatu harta ketika telah memenuhi syarat-syarat wajib untuk mengeluarkan, nisabe wis memenuhi, waktune udah memenuhi juga, maka itu wajib dikeluarkan. Nah, ternyata ada orang yang telah wajib untuk membayar zakat tapi ia tidak membayarkan, maka disitulah terdapat kerusakan di dalam hartanya, baik ora berkah, cepet entek, para embah nendi ana ae pokok. Ning qauli ali sallallahu wasallam ma halaka malun fi bahrin wala barrin illa bihabsiz zakat. Merga Nabi pun ngendika ing dalam hadis ma halaka malun fi bahrin wala barrin illa bihabsiz zakati. Suatu harta tidak akan rusak, carane insya Allah
tambah akeh, insyaallah tambah berkah. Ketika suatu harta tersebut dizakati nek wis memenuhi syaratnya. Tapi kalau ora dizakati, maka ya kemungkinan besar ana kerusakan di dalamnya. Kemungkinan besar keberkahane ilang. Mergo suatu harta yang wajib dizakati ketika telah memenuhi syarat, tapi kalau ora dizakati, maka iku ya cara mana awak dhewe tidak memenuhi hak-hak sing harus dipenuhi. Wa qala alaihi salam, wa qala dawuh ngendika sinten Nabi alaihi salatu wasalam, hasinu amwalakum. Hasinu lan nitengono bentengono sira kabeh amwalakum ing pira-pira hartane sira kabeh bizakati kelawan zakat wadawu lan nambanana sira kabeh mardakum ing wong-wong lara sira kabeh bisedekati kelawan sedekah fal malu mangko utahe arta al muzakka kang den zakati muhsanun iku den benteni wa mahfudun lan den reksa fi hirzillah ing dalam simpenane Gusti Allah. Lianna ranastune mal iku tayyibun iku bagus mubarakun kang den paring berkah. Wal malu tayyibun alladzi kang laisa kang ora ana iku bimuzakkan kelawan den zakati. Daiun iku kesia-sia. Lianna ranastune harta khabisun iku Allah wa ghairu mubarakin lan ora den paringi berkah. Kanjeng Nabi nate dawuh malih ing dalam salah setunggal hadis nek hasinu amwalakum bizakah. Bentengilah harta-harta kalian dengan cara melakukan zakat. Artinya awak dhewe nek telah memenuhi kewajiban untuk membayar zakat mal, maka itu ya harus dipenuhi. Tapi ketika kita belum memenuhi kewajiban untuk zakat, cara mana awak dhewe mentasarokane pripun? Berarti ya kelawan sedekah. Nek zakat itu kan wajib dilakukan ketika telah memenuhi syarat-syaratnya, termasuk ini nisabe terus haule. Nah, tapi ketika belum memenuhi syarat-syarat tersebut, ada ya berhak mengeluarkan harta supaya dijaga oleh Gusti Allah, diberkahi oleh Gusti Allah dengan cara sedekah pada orang-orang yang sakit, orang-orang yang membutuhkan, supaya awak dhewe oleh keberkahane, oleh pahalane. Hartane awak dhewe berkah, iso-iso dadi tambah akeh tur berkah. Wal malu al muzakka muhsanun wa mahfudun fi hirzillah. Adapun harta yang dizakati tersebut, harta yang carane awak dhewe duwe harta sak pira-pira lah, awak dhewe sedekah utawa nek wis mencukupi zakat awak dhewe ya mengeluarkan zakat, maka iku bakal dibentengi kalian Gusti Allah. Terus hartane awak dhewe dijaga kalian Gusti Allah. Cara mana berkah tur jangan awak dhewe awet nek nganggo. Awak dhewe ngrasa nek seakan-akan awak dhewe nganggo dinggo apa ae kebutuhan apa ae tapi kok hartane tambah akeh. Insyaallah ngoten.
li'annahu thayyibun mubarakun, merga harta sing dikeluarkan untuk zakat tadi utawa untuk sedekah iku termasuk satu kebagusan sing diparingi berkah kalih Gusti Allah. Wal malu alladzi laisa bimuzakkan dhai'un li'annahu khabithun wa ghairu mubarakin. Sebaliknya ketika harta tersebut tidak dizakati, iku akan sia-sia merga harta sing tidak dizakati tersebut tidak ada keberkahan. Kamana kewajiban untuk membayar zakat tapi tidak dipenuhi, maka itu jelek, itu buruk, wa ghairu mubarakin, dan tidak diberkahi oleh Gusti Allah. Wa qala alaihi salatu wassalam, ma khalaqatiz zakatu malan, wallahu a'lam bishawab, subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.